Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno aku Farah Nur Adiba Azhara saka kelas 7C. Aku absen 13. Aku sekolah ing SMPN 29 Surabaya. Aku diparingi tugas kali guru kula sing namine Pak Umam. Tugasnya yaiku maca geguritan. Geguritanku judulnya Alam. Tapi saurung maca geguritan, aja lali pencet subscribe dhisik karo like ya. Alam, ati sing lara dadi waras. Yen deleng apike alam iki, pikiran sing lesu dadi tuntas, ndeleng ciptaan sing kuwasa. Matur syukur marang Gusti sing wis nyiptake bumi iki lan saisine. Kita kudu ngrawat alam iki marang donya kang luwih apik. Piye, apik ora videone? Lek apik aja lali pencet subscribe kalau like ya. Ya wis sampai kene videone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.